dang dang tung dang tung dang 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 tung tung dang dang dong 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 dang dong dang dong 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 jurjum dang dang ngok kek ngok dang dang tak dung dung dang dung dung tak dung dung dang dung ngok dung dung dang dung dung dang dung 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 tak dung dang dung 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 orang ngomong kak Wes Mas, asu Mas. Lho aku ora ngomong ngam kok. Mas padha cangkeme kentong iki lho. Bakso Mas. Aku kliru iki dirumpukno opo? iki anyar nyo sinyo anyar Heeh. bararane ora kena nggih tuku iki lho Lah, ngene iki lho ning bancan 10.000-an. Masa melarang piye? Saya ngasang. nek mbok rasakno Cah cuwilik naboe gamelan ra wis-wis. Wong tuwek boloke ngasih kudu bokeh. tentrong gaya baru Lah sumangga. Alah. Wis sebelan ana lho. ya ngolake diucapno ngono ya ditabohi ya yo Lah ya mangsamu tukang gedang wis kondang kondang kowe. omongi lho Manganem lho apa? paling mangane apa Kalau bakso njaluk kene kowe. wong mantu Wong mantu njaluk kowe. iki lho sinyo Iki lho sinyo. mangane kok ngerti Apa mangane? paku kawat cor-coran Iku toko bangunan ta apa? ben wedi ngono ben Ben wedi kowe. kowe wong ngendang paling bayarane piro Alah kok 150 mbok utang. 150 ngono wis sudah ping 3 Edan donya donya sing ngendang kandhane kok. iki lho sinyo Iki lho engsun. ngemis Lho. Kono ben wedi ngono ben wedi kowe. kowe ngerti kondange sinyo Kondangku. kowe paling wong ngendang kudus rasane Alah kudus iki lho. iki lho tekan Eli Laporana. lho wis dibongkar dak turu rasa Roh ngono iku Alah. ben wedi Medhi apa? Roti. biyen Saiki. ngono Ora serok, ora sotel. apa yo Iki lho gambarem. wah kowe ngerti kondange sinyo tung kidul mangan bayi Lho aja dong. ben wedi ngono lho Mangan bayi. mangan bayi tung lor germo Begenggek Bro. kono ben wedi ngono lho yo Germo. pangkate ngendang ae yo Pengendang rokok njaluk wong mantu tak boyo ra wis. ngono didungi Pak Saipudin Iki apa dipasang kene wek-wek ae iki. iku ras lambu iku pornam lho Tak kira gawan teratak. bawan truk gundulmu apa Rokok lho njaluk iki kowe sapa Pak Den? Pak Saipudin Saya putih sing penting kae. rokok njaluk timbang kowe timbang kowe ra dikeki Lho alung ati kene timbang njaluk. Pradisin ki mau urung tok belas. dereng kok Pak kula Pak Pak aku untuk rokok lho Pak. Pak Den. ayo wah sogatane iku lumprahe ora kaya lumprahe wong lho Lumrah apa? Aku iki gumun karo sing rewang kok. piye Sing rewange resikan kok to. kok iso Alah saking resike aku mang durung tak dijual iki disai kabeh kok. ning kono iku mau Iku ning kono. aku mau ya ngono Apa? omah nggo dandan iki ora ana nggone Heeh. aku dandanku awur isa-isa Lah terus. rumangsaku iku mau semprotan rai Heeh. jebule malah kobokan ngono kok Lah yo. iku lho kono Layak rayen kok kumbahan piring. iku nyirati kowe Kok iso.
bagusnya kaya ngene aku nderai timbang kowe ora nderai. Lu duwe Cak? Ora duwe. Sia. Wong kene lho retine ora nderai. Sik iki tak urus sik. Piye? Kowe mau muni piye bagus? Bagus. Madhep rono. Lho, gambar mengkene kok bagus kondi. Lampu karo ndasem karo lampu lho apik lampu. Bagus ora, Mbah? Mbah, aku bagus ora? Ganteng. Ganteng. Alah sing ngomong wong tuwek bacal tak kok sing nom. Ganteng aku. Wah, Alah iki ketoke musuh iki. musuh. Musuh. Pak Den takoki Pak Den. Pak Den, kula ganteng apa elek? Kok lho dungokno. Hah? Lah, Mbah, napa, Mbah? Ganteng apa elek? Elek. Roh kowe krungu. Alah. Elek. Lho, elek penting aku duwe rai. Lho. Rai pasaran. Bae ra dirai. Lho duwe atong. Ndi raine? Lah kae dibawa. Endi ora ono. Mosok tak cudingi ya sarung. Rawani kowe. Kowe dirai. Lho duwe. Oh, aku elek lah yang dirai. Tekan ngembal ya ora duwe rai. Ndi rai nem? Lah iki. Iku pipi. Hah? Iku pipi. Iki. Lah kene tuwa daplak mbok bedheki. Iku irung. Iki. Moto. Ndi rai nem? Kowe duwe rai. Oh, aku duwe ah. Ndi lak delok. Lah yo. Mbok cium kecuk. Ora kudu. Wah, dangkel mangan dangkel. Kok iso lho. Nah, tutupi ndase. Ndase kemebol e. Sing jenenge kentong. Ngerti? Apa? Dibenci wanita disukai waria ngene kok. Kentongnya ada banyu. Lah yo, Lah yo. dicintai waria dibenci wanita. Lho layak deknya aku ning nggonem kok tambunem kok banci tok. Kandhane ya tak kei undangan mah moro kabeh ngono kok. Kok kon lapo? Takoni Saisa karo nembang ngono ah. Engko Banci kabeh. alhamdulillah nyo Heeh. rawuh wonten Bapak Saipudin. Sae iki apa? Saiki apik. Sae iki apik Mek Pudin. Fui kungfu. Oh kungfu are. Pudin iku wong sing pribadine bagus. Bagus. Pribadine becik. Becik sik to, sumuke kene. Iki dadek lorene sapa ora ya? Setrum kaya aku winganane lho, malah lho. Aku winganane ke setrum lho. 5 menit ngono kok. Sumuke ra umum ya. Wah, ya kipas kanggo tamu aja depi dhewe ngono. Kandhane kok. Tamune ning kono lho, sumuk kabeh. Wah, iki mau main dadakan. Dadakan apa iki jatah sesuk jokno iki ngono kok. Aku karepe kepiye aku bingung lho iki. Aku yang ngrasakno iki mbah kelirune Pak Udin, mbah kelirune bose aku. Aku ngrasakno ngeluh dos. Aku mau jane mangkat ketoprak lho, Nyo. Aku yang ngono. Tak batano. Aku saiki ngene lho, Dong. Aku mau mangkat wis tekan Tugu Bandeng. Kowe tuku Bandeng. Lah kene ora tuku Bandeng kok. Tugu apa? Iku Bumi Minatani maju sithik Margorejo Margorejo mlebu ngidul. Iku LI. Tak idoni iki. Kowe kok apal lho. Oh, bedino tak liwati ya? Saiki ora LI. Apa? Ngemblok. Ngapal. Wah, apal aku member aku ngasih anak 5 nang kono kok. Anak 5 nih gak ndase kabeh. Nek mlaku gembung-gembung tok. Ayo kok Munir kaya guyu-guyu ngagetno wong. Lapo? Lah kok ora setengah pitu ditelepon. Aku yang ngono lah Nur. Kene ngasih tekan gone pati balik neh. Aku ya iku kok. Mergo ngeboti ngene Bapak Saipudin. Saipudin ning ora apa-apa iki ning kono kok dagelan umumnya metune jam 3 ngono lho. Iku iso nimbang. Ah, Wah iki mau rene aku disangoni Bapak Saipudin. wis sangoni. Sangoni. Lho aku kok belas iki piye lah Den. Sangoni Bapak Saipudin. Sangoni apa? Tulisan. Ana dhuwit Ngawur ae disangoni 300. endi? Iki Endi? 300. Iki kanggo ngeblok kono lho. Aku ndelok entok kok mbok amuk. Ngene iki mau ana pertanyaan. Heeh. Bapak Saipudin mesen. Apa? Sinyok takoni. Takono lah jawab. Pokoke anggere pertanyaane, jawabane arep muni kodhok 100. Gampange kok ngono. Gampang atang. Oh, lho. Pak Saipudin wonge ku yo nek karo Lomo. nek karo awake dhewe iki padha karo Dulur. perkara duit nomor 2. Lho, nomor 1 ya. Iya iya. Kowe ngamukan lho nyonyo. Sik tau Dra. Oke, engko sik tenang tak undangi. Sik bos. Iki bari jam pinten mangke, Pak? Jam 2. Jam Dadi kalih. Lho iki ketoprak tah. Barungan lho iki. rampok. Pak Saipudin pesen. Heeh. Sinyo bedheki anggere muni kodhok 100. Alah terima kodhok kok iso. Kodhok. Aku munyo. Iso tek-ketek. Lho kowe tak arani munyo ngamuk kowe munyo. Oh, kok aran ketek kok. Ayo kowe ketek apa ora? Oh, gak, berarti kowe munyuk. Lho, aku barane munyo yo. Heeh. Sing delok padha munyo. Kok iso? Lah kok ora munyo didelok? Ya ora iki tok. Sapa? Pak Den
yo podae. Podae apa? Gak wani aku. Pak Din wong bijaksana. Bijaksana. Nglumpuknya munyuk-munyuk karo kowe karo aku ngene iki. Tapi kok nek mulai asline batin nek Pak Piye? Saifuddin karo bojone alhamdulillah ya Bu apa Pak ngono. Karo Bu umroh nah iki. Umroh nah untuk suwake ya impronan. Imronan. Tulisane iki lho. Undangan ora ono cah. Ojo dibuak. Kok suwekan aku ae lho. Kandhane Saifuddin imronah. Bapak Saifuddin kaya Kodhok. 100. Ora apa-apa ya Pak. Ngono Pak ya. 100 kok Pak. Bojone mlek turu ngorok kaya. Kodhok. Lho. Enake ngene cah. 100 wis torok 200 iki. Kandhane 200 sok trimo kodhok 200. Anake mrongos kaya. Kodhok. Hmm. Alah trimo kodhoke kok iso. Kodhok 300. 300. Kodhok karo dhuwit. Kodhok. Rene aja. Tong. Tong apa? Mbok jaluk neh. Ora kena ngomong piye. Pak Saifuddin kaya. Kodhok 100. Wah, Bojone mek turu ngorok kaya. Kodhok Pira? 200. 100 yo. Heeh. Anake mrongos kaya. Kodhok. Oh. Telung perkara 300 kok ribet. Perkara kodhok kok gegere ngene. Kodhok karo dhuwit milih. Kodhok. Rene aja. Akal-akalan iki. Kok akal-akalan lho. Jare kowe milih kodhok. Iya. Ku Saiki ngene. saiki ngene piye? Ndek iki ngono. Aku yo duwe padhae. Kowe disangoni sapa? Dikeki nah iki lho 300. Sapa? Nah, Nah iya. bojone dia iki lho. Imron. Impun iki lanang kok. Imron nek cara nggonku tukang pijet. Endi mau duwite? Talah. Berapa? Ora diwel-wel. Kaya sapa? Jiro, 300. Kowe dikeki sapa? Nah. Imronah ngono lah. Ya bubuim, Nah. bubuim. Pesene piye? Kentong padhae bedheki. Kon jawab tekek ngono to. Terus 100 ada pertanyaan, ada jawaban. tidak menyinggung. Orang lain. Jawaban keliru. Kapok Pak Saifuddin. Sing ditapo dudu Pak Saifuddin yo. Sapa? Sing keliru iku mau. Ya. Hmm. Pak, durung. Durung. Aku urung bedheki kok. Pak Saifuddin kaya Tekek. lho Pak tekek-tekekno Pak kowe Pak. 100. Tenang Pak, engko 50-an ambek aku. Bu Imronah kaya Tekek. 200 Bu, tenang Budi Bu Saikunah. Imronah. Engko 100-an ambek aku Bu. Bagas Ayu Nugroho kaya Tekek. Di Bagas wonge. 300 engko tak sangono kowe. Alah tenan apa ora? Aja. Duwe karo tekek milah. Duwe. 300 kecekel. Tong. Wong kene wong pinter, sak dhuwure modern, sak ngisore menteri agama mbok bedheki. Ngene lho ngene. Piye? Kowe ora trimo takon jawab tekek. Lah, terus Pak Den kaya tekek. Piye? 100. Gunah kaya Kowe kaya apa nah? Takon ngono iku mau lho. tekek ngono. Yo tekek. 100. Piro iki 200? 100. Tak dum le beres engko. Bagas Ayu Nugroho kaya Tekek. 100 nah. Piro berarti? Bener ah? Bener aja. 300. Nah, gas tak sumbangno kowe, Gas. Duwe karo tekek milah. Oh, duit tak cah, duit kowe enak kok. Lho, Ngono goblok. mburi perjanjiane gak ngono. Oh, lho salah kowe goblok. Ini mburi mau ngomong gak ngono. Ning mburi ngomong ku piye? Wah, engko pokoke jawab padha aku tekek ngono aku. Kowe goblok mlebu kowe. Kok iso? Wong goblok iki kanggo pakanane wong pinter. Lha aku goblok. Kaya kowe ngene iki. Lho tekek karo duit kok milih tekek lho goblok cah iki anjen no. Padahal aku lho mataku pitek lah milih duit. Sik ah. Kowe ngerti tunanetra. Nah, Wong pijet pijet dibayar nggo apa? duit. Lah wong tunanetra ngerti duit kok aku ora roh. Kowe goblok kowe ku Apa anjen. jadi tunanetra? Heh? Lah ngade ah. Kowe gene tak amini malah. Kok balik lho, ndek iki mbok gawa temenan ngono kok. Lah lho Pak Saifuddin aja. Endi wonge? Ndi? Dene Wah. babuk ngeloni nah atak ana. Wah, dagelan metu kok. Delik kuwatir dimel ta. Engko wae campur sari metu, malu metu. Sing dikeki tukang kendang tok rokok. Kandhane aku ya urung tok rokok lho. Wene blas ngene iki mbok ndongakno. Malah ora kudu. Rugi aja. Ora iso ndonga dhewe wonge. Ayo dua. Omongi iso ndonga ta ora no? Dua tok ora iso ndonga ya. Ini kandhane tuwek kok. Siapa sing tuwek? Kowe ngono kok. Aku ora wani HP ngomi Pak. Dongakno nyo. Wong ndonga iki tanpa pamrih. Heeh. Muga-muga Bapak Saifuddin wonge ku ya grapyak. Grapyak apa ndi? Ahli sedekah. Wong sing ndi to? Mau kowe kok ora dudu e.
Jero mah. Kuping budek matane anu. Tak dongakno muga-muga ade sing dikitano tong. Sapa? Dadi iku lho Bagas Wayu Nugroho. Dadi putra kang soleh. Mikirani marang nusalan bangsa. Amin. Taat marang agama lan taat karo wong tuane loro. Amin. Bisa mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa. Iki apa ya kaya wong nebang mlakune. Mlakune karo ade dosa. Ora perkara di dosa kowe wong nebang. Heeh. Mlakune jejer-jejer ngene iki. Kandhane Pak Saipudin dongakno Pak Saipudin. penekno blimbing kuwi. Iso. Mangkel ae aku. Iki aku kunem dau-dau ngene Belum kok. tak ketoki yo main terus. Iki lho licet gedhe nek urung waras. Ayo dongakno. Kok ngruweki malah kaya jambu ngono. Jambu semono cakeme sepiro. Guyu terus ya Mas, nanggep dhewe ya. Murah lho barungan iki. Oke, Bos. Bapak Saipudin lan so Ibu Imronah. Muga-muga Sakinah mawaddah warahmah tak idoni ngono. wong kok jenengane nesunan. Dongakno ngono lho. Oke Mas, tenang Mas. Oke, Tak atur Kak. kabeh iki Mulai, tenang. mulai. Ora bakal kene tenang. Muga-muga Bapak Saipudin lan so Ibu Imronah dipun paringi cedhak marang rejeki adoh saka bilahine. Ana ketoke kok do ngece lho. Ana ndonga kok margo guyu. Lah ndongono yo kaya cah paut to. Kok piye? Ndongakno ki sing cetha ngono lho. Ana ndonga mau diguguhi ketoke ngece kiai ya iki. Kowe yai? Heeh, Aja. Lah gambar ngono kok yai. Gambarku piye? Welek Lho pangkatku di atas Modin, bawah Menteri Agama kok. magak ngono to. Wong dusun ngembal kene, Ngembal. Dongakno barang desane. Ngembal ngulon. Ngembal kulon dadi desa sing Batatun, Thaibatun, Warofun, Gofur. Min, artinya Makrifah Lojinawe dadi desa sing tata titi tentrem raharja. amin murah sandang, murah pangan. Mugi-mugi pembangunan ngembal kulon mriki semakin maju. Maju ngebaki dalan Haryanto melu sapa mbok kebaki dhewe. Maksud saya berkualitas ngono lho. Lah ngono kok iso Iki ora duit ya miber ae kok. Ayo. Ayo dados. apa iki?